Yang kedua tentunya dari keluarga besar Turangga Muda Budaya akan mempersembahkan sebuah tarian dengan jongki-jongki putri Sri Kandi Putri dari Turangga Muda Budaya yang sebagian besar penari-penari yang diusung pada kesempatan malam hari ini dia masih berada ataupun duduk di bangku sekolah di ISI Surakarta. Terimalah persembahan dari Turangga Muda Budaya yang akan mempersembahkan sebuah tarian jongke putrinya DMB. Kita warga seni jaranan dangdut kreasi keparingan asma Turangga Muda Budaya ngaturaken sugeng pinanggih rahayu lir ing sambikala amargi yuwana mugi pinalingan ingkang maha agung kesemaring basuki yuwana muga muda budaya tetep jaya salaminya. Bala kiprah kibarkan panji-panjimu. Iya kene lho Duk. Wis Ja. Ja. As. Hoi. Ya, oh, wah. Waduh. Ayo. As. Ayo. Waduh.
Iki cahe. Wis ketok. Muntup-muntup. Muntup-muntup. Bocah arti muntup-muntup. Ayo, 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 ayo. Hoi. Iya, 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 iya. As. Ya. Ayo dia kita. Hoi. Ya. As. Ya. Ya. Za. As. Iki lho jaranane Turangga Muda Budaya. Mangungko suarane kongso anggiring jogetan punika kandang sigra sikil jejak jingkrak anak bayi suasana saya kumyang pindha alon saking Jawa Nindi kumandang manoleh wiyadi kondange budaya Jawi pancen yekti kerajaan bangsa manca uga ngakoni mangungkong suarane kongso anggiring jogetan alu punika kandang sigra sikil jejak jingkrak anak bayi suasana saya kumyang pindha alon saking Jawa Nindi kumandang sumun boleh kakek wiyadi
pancen yakti nadyan bangsa manca uga ngakoni Yeah,